bah tiang niku sagete nek sambun nek badi semedi, pikiran sakite kosong, sakite buten gada, keinginan nopo-nopo, niku kuncinin nopo, -nopo. Ku nopo mbak ya saya gila yang jeneng-jeneng jen ngomong ini, ya ternyata guru penah itu tapi pelaksanaannya tapi bisa Kira-kira wong sing wis <tuk> no, no <tuk> <tuk> <Laya wesh. tuk> wani ninggalne rame iki, golek nganti ora iso mbano Senenono sing angel-angel. Siap nuntun Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki tak sing omongi Angel kuwi wis wani ninggalne urung dereng. Lah ya wis. Nggih. Lha anane Mbahno dhisik, ngane wani ninggalne gini salah satu agama niku kan uh, ada yang namanya sholat Pak kan, Ya. Yeah. Sholat kan lima waktu. Mm -hmm. Nah, niku versi ini Jawa niku pripun, Mbah? Kados sholat lima waktu niku. Lek versi Jawa kena diarani tapa, yoga, semadi. Trap-trapane cara sembayange wong Jawa. Berarti uh, semen apa, Mbah? Diomba? apa yoga, yoga semadi. Iya. Jadi diambil dari kepercayaan tatanan umat Islam ya, leh. Iya. dari kata syariat. Iya. Lewong Jawa tapi penampaan dia, ya? jadi nang kono kono. Iya. Terus yoga diambil teko hakikat, hakikat, wis lunggu, tapi sendermimil birit. Ini ku yoga bang. <coughs> iya. Lah terus semedi ini diambil toriko menep tanpa nenunen lewong jawa kan wi okay. makanya tapa yoga semadi Lalu belajar yoga lunggu makanya lunggu wong belajar semedi diarani nang kono kono penampaan kan pikirannya kan rono rono okay. Okay. lambat laun lambat laun wis iso lungguh meneng tapi sik Lah lek semedi iki unen-unen e, terus tujuane nopo banar kados tapa. Juga semedi niku nek menurut Djawo mah. menyatukan antarané manunggalé kawula karo Gustine kuwi mau. Nah, terus saiki isa menyatu okay. di dalam rumah tanggane isa mendapat ketentraman. Belah terus tujuan nih supaya ben oleh wewarai teko guru jati belajar menenggi bene oleh wewarai teko guru jati ini kunik sampun tingkatan semedi mbak ya lewis tingkatan teko semedi makanya ya kan awalnya penampaan okay. terus tapa terus yoga si belajar wiri tapi sih punya permintaan Tapi lek wis semedi lepas teko permintaan lho. Ya wis ora ngangge unen-unen, lire pasrah kaya dene wit-witan. Berarti nek misalnya tiang niku badhe wonten tujuan, terus badhe wonten keinginan. Trenggene semedi mboten angsal badhe kedah kosong pikiran. Kosong, makane lek wis ola-olah wong pasrah tapi tujuan kan jelas ya. Tapi dengan adanya semedi itu lepas dari permintaan. Tapi kalau Mbah Hala mengendaki di depan kita nanti ada sesuatu. Lah itulah namanya roh mau. Tapi dengan adanya semedi, Duh Gusti aku kepingin roh jaran. Engkau ya roh jaran, tapi dirui. Lait, tanpa ada permintaan, alam mengendik ada sesuatu namanya roh. Antara nih roh harus dirui lain ya, ya. Jadi adanya pasrah sampai Allah mengendak Allah mengendaki ada sesuatu manja, makanya roh roh harus dirui. Bah tiang niku sakit nek sambun nek badi semedi pikiran sakit kosong sakit buteng gada keinginan nopo nopo niku kuncinya nopo bal. Ya saiki lanjet sing jenengan ngomongne kuwi ya tre gur penake diomongne. Tapi pelaksanaannya tapi bisa. Kira-kira wong sing wis wani ninggalne rame iki, mlelak nganti ora iso mbano Senenono sing angel-angel. Siap nuntun Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki tak tekoni. Tekono sing omongi Angel kuwi wis wani ninggalne rame iki, jawabane urung dereng. Lah ya Lah anane Mbah Non dhisik, ngene wani ninggalne rame iki. Dadi yogur khusus. Relax, santai mlebu metu sing tak tone menyatukan alam dan penciptanya. Sampai <tuh> tahu adanya kode alam. Ngono lho Le. Wis tekono, lek penake diomongne penak. Wis. <tuh> Jelas lek angel. Contoh ini, lek kepingin oleh Wajangan itu tuka guru jati ya. Nggih. Mm -hmm. Dak ibaratne sekolah. Gurune arepe ngajar murid e ya. Muride rame, nganti mejane gedhet. Tur meneng. Kan ngono ya. Mm -hmm. Lah meneng baru diajar. Ngono lho. Lek kene uteke sik ronono rono. gak mungkin. Lek iki sing wis jare. kasunyatan aku.. <tuh Turkya> <tuh shooters> nyata bagi ini lah lah aku moh lek orang nyoto tapi lek wiswani nih garami rame ini khusus diarani nyawiji lesa itu belajar meneng sesok piye yo ya. anakku piye ya aku oh sesok semayanan karo kae nyatane ngono kuwi ora titik lek mbayu sangang tahun belajar lepas kahanan iki lek saksine tonggo teparo iki Kowe aja percaya lek gur cembung jarine wong sitok loro telu. Saat desa tekanono. Perjalanane Mbah Mbahno gimana? Nono lo Semua bisa le. apa? Bo. Wong lahir wong sak donya padha ya lahir kan ora enak menungso sak donya Aku ngoh lek gur Indonesia tok. sak Menungsa Manungsa sak kuwi sing penting wis ora bedakne wong karo urip. Ora wong tukaran. Wis. Hei, sak iki sing Jepang wong wae <San> sing Inggris wong wae dudu, sing Arab wong wae dudu. <San> sing Jepang wong wae dudu. Urip Lah jani ya janik gur wong urip ngene ya. Lah terus duwe cara dhewe-dhewe asline kan okay. gur wong urip ngene. Nggih. Tapi lek wis wong urip, terus duwe tuntunan dasare kaya Mbahno ya, siji percaya diri. Terus loro wedi diri sendiri, terus ping telu ora leh nyalane kira-kira ramalamu piye? Tentrem marang negara. sampai dunia iki ayo Mbah demoten perang kados Rusia niku Mbahno terus aja so, neh mikirene yang di atas nah. dadine berarti aku kowe wong sak donya iki kenek diarani kalah tapi sing wujud ya Le nggih okay. contone menungso kedunungan kuwasa dunungan nguasani ora okay. uh, terus ini gimana kan wonten istilah kualat kali karma niku penjelasannya pripun mbak kualat karu karma ya suami ini pun betul mbak ini niku nih bodoh bodoh ya. bodoh lek diarani karma ki ngunduh wae ing pakarti lek ora nandur ya ora ngunduh ngono wis eh, penak karmane teko awake dhewe dhewe ora oh, leh teko bapake, ora oh, leh teko mbahe, teko ibuke enggak. Teko pribadinya masing-masing kalau namanya karma itu. <tuh> Tapi lek bocah omongane angel, karmane teko bapake. sing tak omong nindek inani kai ya kelingan ya kelingan bah oh leh si bocah omong nyangel karmani teko bapak e leh gede ni ora bener sing tinggi gede ya tapi karma karmani wes ini teko pribadi ni dewi dewi karma ki undu unduan ya karena kalau orang Bali kan mempercayai hukum karma pala ya. Ngunduh waing pakarti, pagarti wong nandur ngunduh. Bah, Kato Setya wonten niku oh, pinter piyambak tanpa diajari manungsa wonten niku saged tumbuten. Isa, saged nggih. Carane piye Ya kuwi ya pinter, ya terus mandi, nggih. disungkani wong jane puwe nak le. jane sopo sing wis iso podo laku temen yeah. liwat dalan siji bener kuwi kok ya mandi ya pinter otomatis bagian ini gue iya wes jelas wes bukan usah ten guru marik marek marek lagu jelas lagu ne sang yang tunggal nah saat ini kan kata bah tiang niku nek patus Guru spiritual ini kan hmm. bingung, kadang hmm. pun putih pundi tapi bukan cocok kali ini ya menawi, ya, ada beberapa faktor mungkin gurunya yang kurang pas atau mungkin ajarannya yang kurang sesuai dengan keinginan. Nah, pun bah carane, tapi apa yang diajarkan guru spiritual ini, bener-bener yang paling bener, Mbah. Nah, wes malah gamblang nih, bah yeah. kan wes? lungguhe wanita di dadi tuntunan nggih okay, okay. lha putra waya sing padha rene iki kan tak dudohi dalane bener nggih okay. wis jelas lakune ngene terus perjalananane ngene andhap asore ngene kan wis jelas nggih okay. lha jelas kuwi cara dasari lek ngethune kita pe kuwi tuntunane kae kepercayaane mangkane diarani tapa yoga semadi Mbahno ndudhoi. Ya saiki sing kok diomongne Mbahno kira-kira wis dilakoni apa urung? Mangkane ndek ngenani nganti tak tantang to. Yeah. Tentang ayo saiki dasare ya percaya diri wedi karo awake dhewe. Aja nyalane terus terap-terapane awalane terpno posok kelahiran. Ayo to. Tapi lek wani sing tenanan, Jadi, ini aja nganti ngapusi awake dhewe. ini lho <tuk> Ayo, ah, ya lah aku raposo, paling ngono mbah gak karo, kan ngono kan? lagi gara hawa idwi, nganti setahun lek rapas, nganti mbah no wanita tanda tangan hitam di atas putih tuh, Reno takin gue om di hutan. Lagi akeh le sing wis kasunyatan kasunya tangkape, ya lek jenengan kan si keri keri, sing wis dowo -do, dowo gak gini kasunyatan. akhirnya ya seneng. nalek rumah tanggane tentrem rejekine sempulur ya wajar ya lorone paling ya adem panas watuk pilek dilalah niku pun lumrah bae sakit ngoten hmm. niku lae iki kenyataane saya lek ora ngandel tekoe tangga teparo mbahna ki apa tau gering apa ora teko mulai dadi manten anyar karo mbah wedok lho rasane nopo mbah njenengan kok betenate sakit nanti. Ya, nalik kondisi, cara terus terang ya, manganya ora serba ngamur, menurkan. Mm, Nganter saat ini, Iya, <tuh>. lele saat ini, merdeka, le. Merdeka, Mbak Iza. Ya, yang penting, sing, sing dipangan ini, le, tegak paham, Mbak asil, le, kukeringetan. Le, le, yang wayo-wayo wang, tak lumpuh, ini ku tak ingin nyateng, ini wang. Ini sifat, nganti wayangan ping pisang ping pindu ping telu tanpa nari opo-opo iso ngrumpuk nih dulur-dulur tak jak manganan dan nilai like nguai wong tak lumpuk, nih tak nge nyeneng ni dulur tak undang ayo ngumpul-ngumpul lek like, mangan kan ngono kan ojo nganti ayo mangan gak mangan ngumpul luwe le ayo ngumpul-ngumpul mangan kan ngono lek like, mbahno kan ngono karena kaya kaya ayo mangan gak mangan ngumpul luwe Mbah Nuk no ayo ngumpul, Mangan-mangan, ngumpul, kan, Bisa di, Anu ini, kesenangan Mbah Nuk, no. mm. mm. Mbah, kadus, Poso weton, wonten iku, wonton rapalani, Nopo beton, Mbah? Ura, Nek, Niatin sun, poso neton, Ya, kayak awalannya kan, Niatin sun, <coughs> Poso amasanya abad dan abadi, mm. Terus, adusnya yang unuh, Niatin sun, adus, Angedusnya abad abadi, Selama 24 jam, sore nganti bedak sore, terus papakannya jenang abang putih, jenang katul, kembang telon, le enek jajan pasar, sak renane neton, pasrahir roh gosok mo, kowe tak jak nyambegai, kio pae, terus sampan mangan. Yogur ngono kwi tok! Kan yupe nak toh? Anjir. Nah iyo, tad ini kowe ojo percaya di sik le rombok tekni. Iki sik jari nimbah no. Mau ntar nunggu rampe ni katis kubur, kembang, ntar nunggu? Oh, raya, pokoknya naliko potelane, cawisane jenang abang, jenang putih, jenang katul, hmm, terus yeah. kembang telon, karo jadhan pasar, sa-renane, sa sa-aisine neton. Hmm. Senin pahing telulas, ya reno telulas. Lah terus isu, jenak, uh, isu, banyune diombe. Nggih. Okay. Lah lek jajane yo dikekne sapa-sapa keneh. Lah terus jenange dikekne pitik disempurnani. Kuwi yo mate Gusti Allah, kuwi ajaran cinta kasih. Ngendoh. Mbah tujuane tiyang urip niku kan supados eh, angsal kebahagiaan tentunya, dunya bangge. Iya. Pipun mbah carane kang keteng keseng sakit saged bahagia tentrem. Asa ah, ketentrem saged aja monten Pak. Sing penting golek like keseimbangan. Hmm. Terus eling-eling lek like urung iso aja ngisak-ngisakne kebanyakan itu sing terjadi. Keminter kuwi maksude, Pak. Engga, maksude karo kahanan iki gur kepengin mewah padahal urung iso nganti utang-utangan ngono kan. Hmm. Lah terus lek podo ngetune tatanane agama ya tatanane agama kuwi mau cara kewajibane lakonana terus sing sipate larangane indarana. Lah kok gak ngono ya, Le? Ora ngono asline. Terus dilantari sabar karo narima. Tapi lek cukup monggo. le sai iki kabeh ngisak-ngisakne. Contone arepe riyoyo kancane do sing wis duwe sing wis cukup ya. Pedahe anyar-anyar. Wis eh, melok-melok is ora kedang dhuwit 500 oleh oleh ngredit silakan ya. Padahal urung iso tenan. Ku risone golek dhuwit 500 ki mau. Lah teko ndoto wis bulanane ora iso nyaur. Kebanyakan ngono kuwi Berarti urung narimo ing pandum, ya narimo monggo diwenangke Mbudidaya karo Ustiar. Jane tatanan agama ki jan pas jane. Tapi kenyataane larangane kok sik dilanggar. Wes ora peduli anake putih-putih ngombe ya biasa saiki. Nggih. Kasunyatan kuwi. Mungkin. Ya ini suara berduli anak wong derajat pangkat ini. Ya terus ya salah dewi boleh enek unen unen amung mampir ngombe kan ya. Jadi asli salah cekelan. Wong wong bisa ngombe kan salah cekelan. Cekelannya apa? botol kan. Salah cekelan ya asli. Ya, terutama kalau dari paparan Mbak No. Mari kita menjadi orang yang beriman. Hmm. Ya, kebanyakan sekarang banyak orang yang beragama tapi belum beriman. Terus, bah. Dan belum bertuhan. Cuma beragama tok saya